satet nyawi hilang Jomanik hati ning alam kang hidup dening jagate adikku kang kinasih tokok tejo mantri karo kowe bilung soepo ngono timbalan ngadawu sinuwun nimbali dhateng ingkang abdi kula pun tokok tejo mantri siap bos kepareng nimbali dhateng ingkang abdi kula pun bilung soepo apakah sekiranya ada tugas yang diberikan pada hari ini bilung siap melaksanakan tugas ingsun Prabu Tejo Lelono iya Prabu Murda Lelono mburi saka negara Bang Sumirat samengko nimbali marang jeneng Sira Sakloron Togok karo bilung apa semangertani monggo apa daruraning kuwi katining tak timbali dina iki kowe Togok karo bilung ngabdi menika andhap pepadhanipun saya mulai bilung mestinipun dereng mangertos ingkang katem gandhenganing abdi kula pun Togok napa dene bilung sampun sowan wonten ngarsanipun napa saha Gusti paring dawuh menapa wigatosipun panimbali dhateng ing abdi kalih menika ulih badhe nglengaken jaba nilengaken kawula nuwun dawuh pangandikanipun Sang Prabu Murda bagus tegese wis kemating gati saripun ditah timbali dina iki kok kula sampun nawinipun kemawon abdi niku kedah samapen samukawisipun sawan-sawan katimbalan iki kedah sawet gring diri kados dene kula Togok kalih haji kula hidup menika bagus sing kaya mangke sumurupa marmane jeneng Sira Sakloron ingsun timbali ana ngarsaku dina iki ora liya bakal tak kandhani ndak babare katene rembug sumurupa watara 3 dina kang kapungkur aku ngimpi ya nyupena ngimpi nyupena iki apa to Kak nyupena ku ya ngimpi lajeng mbak mimpi utawi nyupena niku ora mujudaken salah setunggiling perkawis ing tinemunipun muprah ing napa dadak mawi nimbali Togok kaliyan bilung niku mestinipun wonten wigatos sang langkung perlu ora ngaten ya pancen bener pangimpen putrung dina kepungkur pancen dudu sakdaening pangimpen kok mimpi napa niku sajroning layang-layang pengaliyuk nalika panjenengan ingsun nendra kepati aku ngimpi jroning pangimpenku aku ketemu lawan manudya Yutama iya kok aku ketemu karo wong ayu kok ingkang ayune tak kira prasasat widodari ngarat Betari Supraba wae kok menawa kalah ayune karo wong wedok mau ayune kaya apa widodari kok nganti kalah karo ayune wong wedok kaya jan niku ayune kaya apa terus nyuwun pangapunten mlebu jroning pangimpen paduka niku lajeng darunaning gati menapa siniku Togok ketang alasaning Prabu Murda Lelono kegawa jroning pangimpen wong wedok ayu mau tak cedhaki lajen katone lelewa ning bareng suwe sang sayaning suwe wong wadon mau banjur luluh karo aku tak takoni bareng dheweke bloko dheweke kandha yen jenenge Dewi Retna Maninten ya Dewi Retna Juminten Dewi Retna Maninten Dewi Retna Juminten bener kok atmajane Prabu
Ila dewa guri saka negara tapal suket ya tabela suket. Tok nadyan pangimpen wis 3 dina kang kepungkur ing parandene pasuryaning Dewi Maninten nganti wektu dina iki isih lam-lamen jroning panyawangku kok. Wong wedok ayune kaya bokonge kok bokonge. Pripun perkara bokong sakniki wong wedoke bokonge kaya ngoten niku kok. Nganti lam-lamen nang perkara bokong. Bokonge ketok edit kok. Durung pasoyane wah. Rambute ngandan-andan. Kok mati condro luwih condro nganti kurang guning panyandra saka ayune Dewi Retna Maninten niku mau kok. Nek perkawis niku kula pitados ganing padha sinuwun menika ngantos lam-lamen anggenipun nyuwun pangapunten ningali pasuryanipun Dewi Retna Maninten kala wau ngantos kabuta jroning pangimpen nggih lajeng kersanipun lho sok kowe takon karo piye marmane kowe sakara tak timbali wis ana wigati wigatosipun aku kasmaran kok kasmaran ya kalian Dewi Retna Maninten kala bener nah iki tak kok piye lho kuwi jenenge ceblok demen iki apa ceblok kuwi jatuh demen kuwi cinta tegese ratu Gustimu kuwi lagi jatuh cinta ngono karo Dewi Retna Maninten kuwi mah lah kula kuwi terus karepe piye ya mesti mung terus nglamar ngono to kok nyajat sampe bener kok apa sing kandhake ombil kuwi bener tak golekane ana negara endi dununge negara tabla suket nanging kepengin ngebun-nebune sok ngutan-utan sore marang Dewi Retna Maninten piye kok ngebun-nebune sok ngutan-utan sore niku karepe napa niku nek panjenengan konekke jaman sakniki panjenengan ngendikake jaman sakniki napa sami mudeng ngebun-nebune sok ngutan-utan sore lah kuwi tegese nglamar wong wadon kok lha nggih kabeh padha ngerti nek niku jenenge nglamar nek underaning ukara niku napa sami ngertos lah karepe kok ngeten terus sami-sami mangertos ngebun-nebune sok udan-udan sore bune sok niku jenenge uwun udan sore niku jenenge rarap jenenge uwun kalih rarap nah niku jenenge nyuwun rabi keterangane ngaten oh kaya mangkono kok lagi ngerti ya dadi tegese ngebun-nebune sok udan-udan sore kuwi nyuwun rabi nggih kok menawi ngaten ya ya mula pun njaluk rabi kok aku ora betno karo Dewi Retna Maninten kok nggih monggo budal sakniki kula dherekaken budal kok
Gaji dek ayo petak-petak kuwi pasaran yang kayu loko.
Denitah koreng kayu bulu narbuka wiwaraning kondo sinungging prolamita gunuping lananing budaya luhur pregadya tapa kalumbi sang hyang marsudi teteping dharma kautaman. Wiwara guna kawacaning jangga wewayangan irana making jaman Kurawa. Apanu sri nungka ojare mengko kanwa mangkono luwiting sastra. Are nonton ringkih manangis asekel mudah di depan wuswa tuwin yang lalulang ing ukir walahan sak ingkang werdine. Kali-kali berari ringkih kados rama hamulun prana masjud bali. Nanging saiki muhung walulang kinatah kinocapan lan dene bahaken prandene kudu kadya pamaswin diri panimbang rasa. Hidupe para akaning kondo nggih pauta. Adeting negari kang wis mating jagat semekat negari Ngamarta. Inggih negari Indraprastha, Cintapura, Batara Kawarsa. Bugawastan negari Kencanapura. Projeng ayu dasare ayo negari ing ngageng dasare agung apa to kang mangkono. Kono kaprabaning ngasta pusarane ngadil jejet kuning praja ngasta bang pengalum-alum ing negari nggih. Tengah jejuluk sang Maha Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira risangan Jatasatru Prabu Darmaputra ya Prabu Darmakusuma nyata narendra dadi pepakuning bumi margandung jinunjung dadate kinasih mawi rawuh saking budi para mantuk kinacet sasamining ratu. Linutane Madya Agung pinaringan padane murid bijaksana dari budi pahambet dharma. Wis kalok kajana priya nenggih wata. Legawaning sang nata tetep angambar pindha gandane kang sekal. Keparing ngaketaken pasibaning para nayaka wah Punggawa praja. Berbang blabar ngantos tumubing pangoraan nganti kaya ndaya-ndaya kancak sujining pendamping kados kang Saryawara Sewu. Kaglah mumbing uritu punika satya munggul pawenang kekasih Raden Harya Werkudara iya Raden Harya Bimasena Risang Bratasena Bandha Wastrawaja Satya Gangkah Prakosa Butekwa Simbarjaja lamun Raden Werkudara pinayu jejet kuning praja minangka beteng gul aguling negari Indraprastha. Tatan-tataning mangke pasibanira ingkang rayi kembar kemanikan nenggih para rakyat nang kula iwak Raden Sadira. Kembar rupa, kembar busana, kembar lagak lan lagian dasar bagus pasoyane paribasan tangkena pidak wayangane sawetawis kepareng lenggah Sriwaka Sang Prabu Puntadewa mangke geger menganek pasir banjoko apa to garunane mangko
ana kayu apara sawiji puana pangkeplan
Iwang Suksmana diluwih mugi tansah pepayung dhateng sagung dumadi kula nuwun Kanjeng Koko Prabu Koko Prabu Ndwarawati sakrawuh paduka katuraning bojo krami sireganing Panglingga Mruda rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Harimurti wonten ing Praja Ngamarta Koko Prabu caket pangestu wae Bathara Caket kawula nuwun nulinggih Kyai Samyati sampun kula tapi menggah bojo kami saking paduka Kyai Samyati kawetah dhateng pun Kakang Ndwarawati dawa sesami wangsuling pangandika puji astuti arakanteng Ndwarawati mugi katampi wonten ngarsa paduka Kyai Prabu Kuntadewa kinten sareng Kyai kabundingga jimat paripih paring pangesta saking paduka Kanjeng Koko Prabu Ndwarawati mugi andayana dhateng katentremaning para kawula ing negari Ngamarta. Mugi kasekecakaken anggen paduka pinarak lenggah dereng sawetawis dangu Koko Prabu Kyai. Kados sampun boten kirang prayogi enggah pilenggen arakanteng Ndwarawati dinten saking Kyai. Semanten ugi paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura Koko Prabu kula ngaturaken pasegan kana krami mawan kewantu kunjuka wonten ngarsa pepadhanipun paduka Kanjeng Koko Prabu Balarama ing katemben ewala rawuh wonten ing Praja Indraprasta Koko Prabu Lagakak. Kyai Prabu Kuntadewa sanget kula tresnani Kyai Prabu Kuntadewa nyatanipun kadanging nata agung Mandura Prabu punika sampun kula tampian. Dinten samanten paduka Kyai Samyati kepareng manem Brama dhateng arakanteng Mandura iki sampun kula tampi dawa sesami wangsul pangandika mumpung puji pangestawanipun ing Roteng Mandura katampi wonten ngarsa paduka Kyai Prabu Kuntadewa Koko Prabu kula pundi wonten ing mustaka kula tentang putih rikma ingkang gandayani dhateng kasantosaning jiwa raga kula mugi dipun sekecakaken anggen paduka pinarak lenggah dereng sawetawis dangu Koko Prabu Kyai kados sampun boten kirang prayogi menggah lenggah kalakanten Mandura kinten menika Kyai. Ngamarta rasaku tanpa rasa criteng kakangku katane kok kakang wong gagah wong sentosa wong jarot Kyai Bimasena Yusataka gawe bonggong ing rasa ing tanpa apa dene jeneng Kyai Bimasena ngaturake pangabekti marang pun kakang ya Nadyantara Sagol kang dadi tamu parandene gawe mongkok ngrasane ngokong Ndwarawati Prabu iya ya ditakok ora liwat pangestune kok kakang dene kepatan manono Kyai Sena iya dak dedem kawiyaji jaya kawijayan muga tansah dayani marang kasantosaning jiwa marang criteng kakang iya ya Baladewa kakangku sapratamuning praja Indraprasta ing wektu dina iki aku ngaturake pangabekti rasaku tanpa keberatan. Ya, antanipun kakek angkat tresnani Kyai Prabu Balarama. Rumangsa mongkok, rumangsa bombong ora kaya dina iki dene Baladewa nampa pangabektining adik kula sing angkat tresnani ora ya jeneng sira Prabu. Ya Dik. Tak tampa sira ngatoke pangabekti marang para kakang pengestuku tanpa nono Prabu. Tak pundi kadya jimat
awit saka pangestuning bolo kiwa kakangku. Iya yani Pak Guru. Koko Prabu kula ngaturaken pangabekti Koko Prabu. Nggih ngaturaken pangabekti Koko Prabu. Nang kula langan sediwa inggih Koko Prabu. Iya. Nyai Kembar. Wis tak tampa diri jeneng sira ngaturake pangabekti marang kula. Kang ora liwat pangestuning kula kakang kebat Tamanama Nyai Kembar. Iya. Koko Prabu sanget anggih kula. Ya. Wah. Suwe ora kepethuk. Ebo kaya ngapa kangenku marang jeneng sira Kembar kemanikan alali. Nang kula apa dene Yani Sediwa. Ya. Mongko ngrasaku dene sadi ngaturake pangabekti marang kula kakang ora liwat mung pangestuning kula kakang dadi kepat Tamanama nang kula karo Sediwa. Sanget anggih kula mugi Koko Prabu. Kapundi kok jimat paripe Koko Prabu. Koko Prabu. Saya dadosaken bingeng manah ing tanpa pamrih kepareng rawuh padha Kanjeng Koko Prabu wonten ing praja Ngamarta. Ingkang makaten daya-dayane kagunga sangaten Pandhawa sedaya cumadun dawuh. Wonten wigatos ingkang pundi kepareng paduka Koko Prabu Ndrawati menapa dene Koko Prabu Pandhawa. Rawuh wonten ing praja Ngamarta mestinipun wonten pengawis ing sakelangkung wigatos. Menawi kengkau darengaken tas sumangga Koko Prabu kababar dhateng ingkang rayi kula pun Puntadewa sakadang Pandhawa sedaya. Uling badhe ning klengaken jangga nelengaken karna luhuring dawuh pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu saringgi. Yai Prabu, estunipun malih menapa? Suwanipun ing neraka ing Ndrawati menapa dene neraka ing Mandura wonten ngarsa paduka Yai Prabu Puntadewa dinten samangke boten sanes kewedan luhuni dawuh pangandika paduka Yai Prabu Puntadewa ing kenduk rikala semanten paduka paring dawuh dhateng pun kakang menapa dene Koko Prabu Mandura. Paduka Yai Prabu Puntadewa sangadan amandhangi dhateng ing neraka ing Ndrawati menapa dene Koko Prabu Baladewa. Jadi persasat kula jangka sepisan enggal dumugi wonten ing praja Ngamarta. Sareng kula nampi dawuh kados mekaten. Mbok menawi semanten ugi Koko Prabu Pandura kados menapa manahipun anggen daya-daya kepareng wonten ing praja Ngamarta inggih labet kesok kados manipun dhateng kadang-kadang Pandura. Ingkang mekaten Yai gegandingan ing neraka ing Ndrawati sampun mangarsa wonten ing paduka Yai Prabu Puntadewa. Sumangga kepareng matepan paring dawuh dhateng kula menapa dene Koko Prabu Mandura. Mbok menawi kula menapa dene Koko Prabu Mandura samangke saged ngenteng-ngentengipun ngarepotanipun paduka Yayaji sakadang Pandhawa sedaya. Nggih, Yai. Pasajan kemawon kula menapa dene Yai Ndrawati dengan samangke prapta wonten negari Ngamarta saking luhuni dawuh pangandika paduka Yai Prabu Puntadewa ing nduk rikala semanten paring dawuh hamandhangi dhateng kula menapa dene ingkang neraka ing Ndrawati. Lah gegandhengan dinten samangke kula menapa dene ingkang neraka ing Ndrawati sampun mangarsa napa sumangga kepareng paring dawuh hambok menawi dinten samangke para katang Pandhawa sedaya nembe nandhang ribet kula menapa dene Yai Ndrawati boten kinang klungsu-klungsu nderek uju nambani menapa dene dados ribet paduka Yai Prabu Puntadewa sakadang. Siang Pantara Ratri amung sekta kula tanoliwan kaeksi mila katur
prasasat rageng ulun kang sumembah Koko Prabu jimat pepunden kula Koko Prabu pengayoman kula waleh menapa dinten samangke Rai Paduka kula pun putra dewa sangadang Pandhawa Kyai Werkudara menapa dene Kyai kembar manik anang kula miwah sadewa keparengamandhangi dhateng rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati menapa dene Koko Prabu Mandura paribasanipun lumampah ing wanci panglok kepapat obor sewu biar padang teterawangan dupi negari Ngamarta mriki karawan Paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih Koko Prabu estunipun namung badhe kula aturi gimbulaning raos para kadang sedaya mugi andhadosna kawuningan bilih dinten samangke Rai Paduka Madukara inggih Rai Paduka Panengah pun Yai Arjuna mindra saking kasatriyaning tanpa pegoyan Yai Arjuna sampun eka candra etanging ngrika lenggah menika mindra saking negari Ngamarta namung boten mawi pamit kaliyan para kadang sedaya ingkang pekaten sadukan damel ribeting manahipun para kadang Pandhawa awit mendranipun Yai Arjuna boten katengan wonten pundi dunungipun Koko Prabu Raning nyatanipun Koko Prabu menika pengayomaning para kadang sumangga keparenga paring dawuh sawetahipun kula borongaken ngarsa Paduka Koko Prabu Ndrawati menapa dene Koko Prabu Mandura saged dinten samangke mangertosi wonten pundi dunungipun Rai Paduka pun Arjuna Koko Prabu caket manestu para para caket dados dinten samangke kadang kula panengah pun Arjuna mindra ing tanpa poyan etanging sampun eka candra kalenggan menika Yai inggih Koko Prabu caket manestu para caket Koko Prabu Rai Paduka mindra saking kasatriyan tanpa pamit langkung dhateng para kadang ayo Werkudara boleh kakangku adimu bagus lunga saka praja Ngamarta ora ana sing meruhi ana ngendi lungane kadang Janaka iya upama aku weruh lungane Janaka ora usah aku dadak ngrawuhake jinten kakangku lawan Baladewa kakangku ning praja Ngamarta sumurupa dina samengko jlamprong lunga saka kasatriyan Madukara lungane tanpa pamit upama pamit ngono karowan menyang endi sing goleki ning nyatane jlamprong lungane ora kandha karo sapa-sapa yen jlamprong lunga ora karowan ana endi papan dununge gawe ering kasatriyan Madukara Janaka lunga bojone padha nangis Sembadra nangis goleki Janaka yen Sembadra nangis Sri Kandi melu nangis nek Sri Kandi nangis njur bojone kabeh melu nangis nek wis ngono Prabu Kunti ya melu nangis yen Prabu Kunti nangisi Janaka bareng kakangku njur melu prembit nangis yen wis kaya ngono kuwi Ngamarta dadi udan tangis nangisi karo rupane adimu Jarawa
Wong kowe iki cerita kok malah melu nangis ya. Kowe wong gedhe dhuwur gagah ronggah-ronggah kaya ngono bembenge ora jamak. Saya adikku sing banget tak tresnani percaya. Banget tresnamu marang kadangmu ya sedulurmu ora ya kuwi Nyai Arjuna. Ning mbok sing sembodo kawujud wong sarwa sentosa aragamu kok kaya ngono netesake lho mergo nangisi awak dhewe Janaka ora ya ora patut. Ya. Bah. Aku kok malah melu busuk. Kowe eneng Werkudara kok nangis ya. Wis. Menengo, cut menengo. Aja nangis kok tak tukoke dolanan otok-otok. Monggo Prabu menika nggih wonten kemawon. Werkudara, kowe tenan ora ngerti menyang endi lungane kadangmu Arjuna. Upama aku ngerti ora sah nyambat wong Darawati lan golek ati dhewe. Ning nyatane mubeng kekalangan. Jagat iki tak ubengi ora kapethok karo jlampong mbah menyang endi dunung. Ya. Kok Prabu mangertosi napa mboten? Lah, saya meneh aku. Lajeng mriki kados pundi kok Prabu? Lajeng kados pundi piye? Nyatanipun Nyai Puntadewa, Nyai Werkudara sampun pasrah kaliyan kula napa dene Koko Prabu Mandura dos pundi? Lah. Awis setha nyatane Nyai Arjuna bola-bali lunga keng tanpa pamit. Ngono kok isih datang nganggo ditangisi. Mbok wis adat saben adat rupiah lungane Janaka kuwi menyang endi digoleki ngono wae. Ewadene urung ketemu ya wis ditunggu ana praja mengko sak panci-panci Janaka mesti bali ae. Ngaten kok Prabu. Iya. Werkudara. Piye? Kowe percaya lawan pun Kakang Ratandrawati? Ya aku percaya sanggup kuwi. Kowe gelem goleki lawan adimu Arjuna. Tuduhno menyang endi golekane? Kuwi jenenge ora goleki ning aku nuduhake. Terus aku kudu piye? Apa siap dilali, apa siap disupe? Lamun to saben-saben Arjuna lunga, kuwi mesti sing kena dipesthengake baline marang Praja Ngamartawit. Ila-ila kang tak mangerteni babagan para Pandhawa. Pandhawa 5 kuwi upama lunga salah sawiji sedina kaping 7 paridasane. Yen sadurunge tempuk perang gedhe Bratayuda Jaya Winangun kuwi sing kena diarep-arep dadine klebu marang adimu Arjuna uga kaya mengko. Wis yen pancen siap digelem-goleki golek ana marang keketeke rasamu. Ana 3 titikane lungane adimu Janaka. Siji sinebut Wiku Haldaka. Wiku Haldaka inggih kok ora. Werkudara. Wiku Haldaka, Wiku ki pendhita, Haldaka kuwi gunung. Ngendi ana pendhita apa brahmana ing Butas kawruhe. Ing kono dadi kedhenging kasekten kulking kadigdayan. Ya ing kono mesti Arjuna manggon. Awit apa? Kadangmu siji kae pancen senengane meguru marang pendhita ingkang Butas kawruhe. Ngudi kawruh golek ilmu apa wae apa dikaya apa Janaka kae wong kang seneng goleki kawruh waton jumbuh lan rasane. Iya. Kang kaping pindho sinebut ya kuwi payo katiuping rana. Payo katiuping rana inggih kok. Werkudara. Payo katiuping rana samangsa-mangsa ngendi nggon ngendi papan ana ontran-ontran ana rame-rame ya ing kono Janaka mesti manggon. Sabab apa? Adimu siji kae senengane tetulung marang sapa wae kang mbutuhake, senengane topong ngrame gawe pepadang marang sapa ing nyatane mbutuhake marang kamasisane adimu Janaka. Kuwi jenenge payo katiuping rana. Sing kaping 3 Wanudya Jinatu Krama. Lah iki aku ngerti.
Wanodya Jinatumrama Wanodya wis ngarani iki wong wedok utawa wanita Jinatumrama dirabi inggih para ngendi ana wong wedok ayu ngendi ana sinden ayu Janaka mesti mapan ana kono ya apa ora iki terus nagaraken iki lah opo Nang bola bali patak lampune hadimu siji kae wah ora ngendi nggon ngendi papanane wong wedok ayu Janaka mesti ana kono wis to percayaran pun kakek anjen pun kakek mangerteni manglagak lagu lan lagyane kadangmu siji kae durung suwe kae nyatane Janaka lunga ya tanpa pamit kabeh do bingung goleki parane ngalor ora ketemu parane ngidul ora ketemu parane nang negara kono ya ora nang negara kene ora nang jebulane bareng aku sing goleki dene muni ana ngomahe sisri pesek lah apa malah nginep nang kono Janaka ya trempel yen kuwi pancen cara-carane ulangane jeneng kakangku kok aku Janaka bojone akeh ngendi nggon ngendi papan duwe bojo sing ditiru sapa ya ora criteng kakangku nyatane tresna kakangku bojone ya telu apa ya tak akoni garwane pun kakangku telu iki tak kopet kabeh to lah iki ora apa nyatane agama sing tak rasuk iki mulih akeh kok watone kudu adil. Nek wong golek wong adil iki pancen rekoso. Donya iki ora genep loro telu papat manungsa sing adil. Nek pancen Werkudara kepengin rabi loro telu gawe nang papat jane ku ya dikeparengake wae karo agama sing tak rasuk Werkudara. Watone siyati bisa ngopeni lan uga bisa adil marang bojo-bojomu. Lah ngono. Inggih para Prabu. Nek pengen niru iki pun Kakang Mandura iki. Lah aku iki tirunen. Ora kok jeneng sombong. Ora jeneng aku iku kok. Aku iki bagus ya bagus. Aku ratu sugih, mlegedu, apa-apa ya duwe. Derajat aku ki ya ratu. Nek perkara garwa utawa bojo pun Kakang mung trima siji ya kuwi Yayi Irawati. Pun Kakang trima siji Yayi Kresna. Apa iya lah biyen kae. Tegese siji iki siji nang kene, siji nang kono, siji nang kidul, siji nang omah loro lah. Cocok. Koko Prabu menika nggih saged-saged kemawon. Werkudara, tak kongkon gelem ya iya. Manut. Yen rasamu ngalor, golek ana ngalor. Rasamu ngidul, golek ana ngidul. Ewadene yen rasamu lan keketeng rasamu ngetan apa mulon sakarmu nggonmu goleki bakune bisa ketemu lawan Adimu Arjuna ya.
Kados Hyang Pukul Narada ing sampun kepareng rawuh wonten ing Praja Ngamarta Pukulun. Tetah paduka kula pun Puntadewa ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sandhap paduka Pukulun aneka putra. Rekenjang Pak Pakong Barudayan Tinegara kali jodhe sapa? Ya. Kaki Prabu Puntadewa kita samengko jeneng kita ngaturake pangabekti marang jeneng Ulun Rayuan. Pun pangestu Ulun jagi kepat tampanana dayani marang kasandesane Dewa Rangau. Puntadewa inggih Pukulun kula pundi nggo jimat paripe paring pangestu saking paduka Pukulun Narada. Kaseketaken anggen paduka pinarak lenggah dening sawetawis dangu. Ya, kaya sawetawis proyek Prabu Ulun aning Praja Ngamarta dina sampun. Kula ngaturaken pangabekti kula. Sabahi kula pun Kresna kula. Coba kabeh cakep anake. Kresna kalih tak sawang Baladewa Pak. Bulun. Kula pun Baladewa iki sampun kepareng sowan wonten ngarsa watu. Ya. Ya Kresna wis tak tampa dene jeneng kita ngaturke pangabekti marang Ulun. Ora liwat mung pangestu Ulun jagi kepat tampanana Kresna. Sanget anggen kula pundi Bulun. Baladewa pangestu Ulun tampanana Baladewa. Bulun. Sanget anggen kula pundi kepareng-pareng pangestu saking paduka Pukulun kaneka putra. Pangabekti kula ingkang digunjuk wis tak tampa. Pukulun sasampunipun satata lenggah ing prayogi. Kula pun Puntadewa cumadung dawuh wonten wigatos ingkang pundi dene kepareng paduka Pukulun Narada tumedhak wonten ing Praja Ngamarta. Mesinipun mokal menawi boten sababipun sumangga enggal kepareng paring dawuh kuling badhe klengaken jonggo nelengaken karna nuhuni dawuh pangandika paduka Pukulun Narada. Puntadewa yang terang bae mengkene. Kula pundi dawuh saka rajaning Dewa Sang Hyang Pramesti Guru ya Sang Hyang Jagat supaya tegak marang Praja Indraprasta ing Praja Ngamarta. Ya mung sadurunge Ulun paring dawuh marang jeneng kita kabeh. Iki mung aja nganti ndadekake kaget ing rasamu merga pancen Ulun tegak marang Praja Ngamarta iki minangka sawijining lelakon ingkang aneh-aneh. Mula tatanen luwih dhisik rasamu aja nganti kaget jroning penggalihmu ing padha arawuh aning Praja Ngamarta dina sampun. Inggih Pukulun mugi kadhawuha. Kene ya. Ulun pradane Praja Ngamarta iki sejatine pancen pundi dawuh Sang Hyang Pramesti Guru. Dina samangka Sang Hyang Pramesti Guru pengen mundhut sanjata pitulungan marang para Pandhawa, mligine marang adimu lanang. Ya kuwi satriya Panengah Pandhawa, adike Madukara, ora ya kaki Arjuna ya kaki Janaka. Sabab apa nganti ing atase kula Bathara Guru kok mundhut sanjata pitulungan marang si Janaka. Awit dadekno sumrupna dina samengko Adi Guru ya Sang Hyang Pramesti kuwi bakal palakrama maneh. Yen pangapunten Pukulun sumatur saking sawetawis. Piye Kresna? Yen pangapunten dinten samangke menawi boten lepat saking pamiyar kula. Sang Hyang Pukulun Bathara Guru badhe palakrama maneh. Bener pancen. Ora luput apa sing dadi pantulmu jeneng kita. Menawa dina samengko Hyang Pramesti Guru bakal palakrama maneh arep rabi meneh. Ya, lajeng widodari pundi utawi putri pundi badhe dipun kersakaken dening Sang Hyang Pukulun Bathara Guru. Sang Hyang Pramesti Guru ya Sang Hyang Jagatnata bakal ngersakake
nindakake atmajane Nalindra saking Tabula Suket. Ya kuwi Prabu Dahana Dewa awani Dewi Retna maninten ya Dewi Retna juminten. Nah, ya mung bae dina samengko Dewi Retna maninten ya Dewi Retna juminten kuwi duwe bebana kang diwujuti dening Sang Hyang Pramesti. Lah, bebanane ora liya ya kuwi dina samengko praptaning temanten kangkung ora negara Tabula Suket kudu diapit Dewa Bagus Tacah Loro. Ngono. Pengapite kudu Dewa Bagus Tacah Loro. Mangka jeneng kita kabeh kudu sumurung Dewa Bagus kuwi mung enek siji ora liya ya kuwi Sikamajaya. Ngono. Nah, jutek pepet penggaling Hyang Pramesti Guru dadi nyuwun tetimbangan marang panjenengan ulun. Lah ulun banjur ngaturake pamprayoga. Lah nyatane pun Dewa Bagus menika dipun wontenaken nggih saged-saged menawa. Lah sabanjure kaya mangkon Pramesti banjur dawuh supaya ulun kepedhak ana ning Ngamarta. Mundhut sanjata pitulungan marang si Janaka utawa si Arjuna supaya bisa dadi jangkeping Dewa Bagus sing cacah loro mau. Merga apa? Panglimbanging Sang Hyang Pramesti Guru ora ketang dikaya apa wong si Arjuna ki bocah bagus, Janaka ki bocah bagus. Yen karo Sikamajaya sak brebetan ya wis memper padha baguse. Mula dina samengko Adi Guru nyuwun sanjata pitulungan marang panjenengan ulun tedhak marang ing Praja Ngamarta mundhut sanjata pitulungan supaya dina samengko kaki Arjuna bisa dadi tetimbangan minangka jangkeping bebana saka temanten putri ya kuwi diapit Dewa Bagus Tacah Loro ya kuwi Sikamajaya karo si Arjuna. Kagyatri sang kabirang renang kul kinembe tusang retnaning bawana yogi tukang walang ati yogi tukang ngenes tias yogi tukang kudu garing kenapa kok banjur pasuryanmu rada kuceng sawetara Puntadewa sajake ana babak ingin durung tak kawul inggih pukulut nyuwun pangapunten sedaya dawuh paduka Sang Hyang Pukul Narada sampun kula tampi nyang babagan kadang kula Yai Panengah Yai Arjuna nggihipun dadi dipun dadosaken jangkeping Dewa Bagus kala wau nyuwun pangapunten mboten saged kula pinangkani pukulut. Lho sababe apa? Mugi andhasna kawuningan bilih dinten samangke sampun kaca nduwe tangkal nggan menika kadang kula Panengah Yai Arjuna Wendra saking praja ing tanpa pekoyan dhateng para kadang Pandhawa sedaya pun. Mundi gawe Sang Hyang Pukulun Bathara Guru matejake aning Praja Ngamarta mundhut sanjata pitulungan marang Janaka. Lha apa tibake sing dijaluk tulung malah lunga saka praja iki piye? Wah, ana kene iki jenenge ulun ngentos ki mang. Wah, lha ora kok gawe ngono. Karesna kula wonten dawuh. Nek kene iki terus piye nek kene iki? Nah, semengko nganggo budal saka kayangan merga saka mundi dawe ulun Bathara Guru tibake bareng tekan kene Janaka malah lunga. Janaka ora ning praja iki piye pamawasmu piye Kresna? Ha iki manggaaken kula nyatanipun kados penganten kadang kula Yai Arjuna
Arjuna Mendra tentang Papapoyan sapunika candra tanging kalenggan menika mongko nyuwun pangapunten para kadang boten wonten nyuwunaken wonten inggih dunungipun nyanyi manah. Lah ing kados pekatan kala wau nyumanggaaken kados pundi kawicaksanan saking Paduka Kula Narada. Namung inggih sampun ngantos ndadosaken kucipaning penggalih agung ora ngaten. Oh ngono. Nggih. Ya. Wis ngene wae, siji gawe loro gawe. Kok nyatani ulun ya wis saka kayangan wis jujug ning praja Ngawat. Kira-kira kaya ngapa duwe entuk gawe. Pokoke ngapa isin kowe, pokoke ngapa wirangku mengko matur ngasane pukul betha guru kok yo aku ora entuk gawe, ora iso nggawa sijana kemarang kayangan. Iki becike kene wae Kresna, kowe tak ngongkon, kowe tak utus. Kula kok. Iya kowe itu. Kula kadewan menapa kuwi. Jeneng kita tak dawuhi budhal luwih dhisik marang negara Nabela Suket. Ana ngasane Prabu Dawana Dewa, kowe dadi sulye sawetara pukulan Betara iki. Kowe matur kowe kandha langsung kok iki. Bebana temanten kakung isih diupayakake, isih diupati. Mula kowe murnakani rembug luwih dhisik kemengko ning Nabela Suket. Aja nganti mengko pengantin putri banjur dilamar luwih dhisik dening wong liya ora ngono. Oh mengatur. Menapa Paduka sampun pinados saestu dhateng kula Kresna percaya wae nang karo. Nek karo kowe percaya karo Baladewa ora rapati ya. Ya ampun malah beneran. Ora ya Kresna nggih. Namung sendika ngestakaken dawuh kula. Kula dinten samangke nyuwun pamit badhe bidhal dhateng negari Nabela Suket. Ngrumiyini lampah. Somanto wonten ngarsanipun Prabu Dawana Dewa babagan ingkang perkawis menika kula matur nuwun matur Kresna. Ulun kondur makayangan matur ngarsane pukulun Bathara Guru ya Kresna. Koko Prabing Ndorowati kados pundi dene wonten lampaning kados mekaten. Dereng wonten pepadang tumrap kadang kula Yai Panengah ewadene wonten Bapak anglayone jujul hanusuli. Rawuhipun pukulun narada ing paring dawuh kados mekaten. Inggih, Nyai. Amba menawi rawuhipun pukulun narada kula wonten gandeng cananipun kaliyan lelampahan mindranipun Yai Arjuna menika ingkang katem dinten salangke Purba Wasisa kula suwun. Kula nyuwun pamit
Sanyuwun pamujinipun Paduka Yai Prabu Tontotibo kula badhe ngestakaken dawuhipun kula narada kala wau saha menawi dinten sampun pemandang tumrap kadang kula panengah Yaya Arjuna mugi-mugi enggal saged pinanggih kaliyan kadang kula pun Nyai Werkudara. Inggih, Koko Prabu sawanipun kula semanggaken kekiranganipun menapa Paduka Koko Prabu Ndrawati minangka dados panipising Hyang Suman Koko Prabu Indai. Lengkana tawawus purna pangandikaning Sirata Prabu Kuntadewa. Ya asa kundur hangedhaton piyak ngarsa tangking mulya ora gawe wiranging mung sapraja.
Gaya-gaya Ngaspuna Allah wa nikmawan Thank you.
luwih dhisik muji syukur alhamdulillah ana ngarsaning Gusti Allah Subhanahu wa taala ya wis saka barokahe dina iki aku kowe sakanca bisa sowan maneh ana ing desa Kayulaka kene ya ya tenan yo ora liya ujube yo mung tansah kepengin njembarake srawung lan gedhekake silaturahmi utamane lawan para warga masyarakat